Oh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun Bapak Kepala Sekolah Semangat. Setunggal parengan ingkang katuhu kinurmatan, Bapak Ibu guru ingkang kula hormati. Kanthi rahmat saha barokahipun Gusti ingkang Maha Agung kapilih ing wekdal punika sedaya saged kumpul manunggal pepanggihan ing papan mriki kanthi rahayu wilujeng ing sambikala. Keparengan kula ingkang paniji ing minangka wakil saking para siswa ngaturaken sugeng dinten Guru. Nuwun pangapunten sedaya kula sakata dumateng Bapak Ibu Guru. Mugi Gusti nampi pangapunten kula matur panjenengan sedaya, mugi Gusti nampi amal ibadah kita tansah katentraman lan kaslametan dhateng sedaya. Kapemanten atus kula menawi wonten kathah bicara saha selah utawa ingkang boten dadosaken kena ing pangalih Bapak Ibu Guru karyawan serta para kanca kula nuwun agunging pangaksama. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.